Lenggereng iki piye? Heh. Lenggereng piye? Raiso. Raiso ora sanggereng kowe. Ta sanggereng meneng wae. Meneng wae kan ngopo? Ha iya kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae? Kowe iki nek omongan ra menakke pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare nek omongan aku iki marah sengit. Iya, sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak dalang. Nah, telek. Lah piye to, Kang? Kebacut mangkel kok dalem Pak dalang, dalem Pak dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih, lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki ya ngewongke apa? Dimplekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh sere. Sapa? Dingleke panis anake akeh. Omong sapa ayo. Anake sepring lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cekacek. Ah ning bojone wis wegah iki ayo piye. Hai, wegah iki piye ya? Hai. Bojone. Aku tahu sik bojone tahu tak jamo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Oh, nyedhaki bojone nek turu niku kaya blumbang ngono lho rasane. Kok kaya blumbang maksudte? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarine kowe iki nek ngelekar ngono kuwi dising milirana, dising blumbang. Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa nyuting-nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah. Citraksi ta? Kayak kayak piyai dringul. Pundi niku ta? Piyai dringul. Mas Dodo apa? Heeh, asline dringo mangunan yo to. Eh? Jati Mulya mbiyen kuwi gayane seneng nonton gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Yo. Ora pinter nyuting. Ning pinter apa? Pinter nginjen. Asline asline sing dinceng kowe kok tinanggre. Anggre kowe ngadeg rek wis. Ha apa piye? Mas Dada, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Heh? Apa? Wah, duelek iki duleke ra masuk. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jewel karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pas sing ngene iki lho. Ayo wis ben ra apa-apa lagi. Lah saiki meni ra masuk lambene iki. Ning ijik enom lho kowe iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Kae nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono, piye do kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking ngomah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus lah kowe kok numpak apa, Dok? Lah lah kula. Citraksi, mulai tak jenenge citraksi. Bagus-bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok mau tak biyen ndek ning endi Surabaya kae jagongan raku ning arep ta. Kowe engko dawuh saka sampingmu saka ngarep to. Kulo saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dek nang gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani rotatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuwarani karo anake. Iya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing kae rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho. Hmm? Biasane sok nyawer. Iki pasora. Oh, pasora. Iki mung ngaturke susuwe banget ora mirsani, suwe banget ora mirsani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Yo. Ningarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ya apa? Seno Nugroho, Senuk disingkat.
Syukur pegaran dateng tirong kula nyelimak sangke iki asine piye ndringo ning nyambut gawe ne tantil dasmu lho. Ngapa? Ngrasani apa kaya? Ana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Sapa? Wis rasa cerewet. Sake iki piye trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiyono kae anggere dhewe ning Jakarta lah mesti nyenuk ning pinggir sinden rambuté disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi tadi. Ya. Iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi semrene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun, Pak, kula pun ikhlas mboten napa-napa. Ijole luwih akeh. Ya. Ane yo del ada rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksudnya tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe tak jak kok cerewet ngopo. Lah ya urung dikeki kabar le del mau iki ora ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge wae ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 mudhar ora wae. Warung tanggalane wae rung duwe ya. Lah iya, 20 rung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku iki. Soale didepi DP iki aku semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne kuwi mlebu. Nggih, aku langsung tak jupuk. Nah, mata duwiten ya. Matamu. Tak ora duit langsung seneng ngono. Ha nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ya dienggo. Kaya pol-pole lali. Lemuni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nang ngene kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok ya genahke sok. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing ndomah niki panjenengan rencangi Pak Darang ngono piyoga wis salah siji iya ayo nek dibawani lali janjine oh lali janjine Mas Sugiyono Polda Metro Jaya oh nggih bawani nggih rasa manut suarane penonton aku arep muni kok ndak dalange nesu aja lagi nganu lagi berangkrem ngeremi cengelmu berangkrem akeh gurme gatelen iki ben mesti weruh lek kukur-kukur iki ta ya mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke ya wegah lek ngukur pas kono e ha kon ngendi kene tenan kowe kurang ajar nek tok pitik ndasku tak buka ketek ini Sita ora dina minggu ya dina minggu kang iso nek prai anake jane pinus pengger kuwi. Ya, karo Mbak Tatin kuwi ya. Heeh, lho Mas Sugiyono. Lho. Ah, sing nyawer iki. Engko sikik to tak wacane sik kok. Den bagusin anugraha, dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Ha kok meng matur nuwun, ado kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Adi Ndono kuwi bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Radian madange dicekoki. Aku sok mesake lho ndak urusah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya nak. Ya ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Tinamane
bar tok cekok iki mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacu barang tak iling-iling aku katok to kok nyekok. Lah kacune reget kabeh anane katok e. Rasane kok langur-langur. Ayo cocok orang guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe. Cekoki sing karo dikumbah pisan. Eta. Aku sengit enak ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado iki gayane maju. Ada nang nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turu di klik. Bali mundur. Terus dikek di medun ngopi ae duduk aku. Papa, fotone Tatin. Tatin po lopes iki aku. Eh, mosok ora iso beda iki lanang karo wedok. Ambo kok kaya ndase lopes ngono lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe lopes. Kenah lopes kowe gundul kok iso. Lah iya. Lah, aku yo muni lho, Tatin kok gundul to iki ngono. Lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam ya. Loh. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas geter tindingane ayo, tekan ngendi? Apa? Iki Pak Giono ya mengso kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin apa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Ning ora tak kei wis ben. Hei. Mbok dikei kok tak perseni wis. Apa? Tak nei. Gah. Lah, kowe wingi dhek 100 takon ngedumro ini mau mbok mentok kei selawe kok. Lintah darat banget. Yang kok nek aku ditransfer 500 jenengan ceket. Wis ora ngarani rego. Lah ngapa? Ya Jakarta kok 500. Lah. Iki nonton lho, Deng. Anggere nonton biajike. Ya. Iki kok ana pamundutan saka pepundenku iki sing ngomong aku dek cilik mbiyen lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bari ki engko kon lagu iki kon fragmen suminten karo Den Mas Broto lek Wandi njaluk pondo iki monggo. Aja piye nek aja iku ora ngabek piro wong tuwa. Kualat to. Halo. Ibune karo bapakne muni pramen pramen nggih aku. Ya. Ya Wanda, ya Wanda ngono ya. Ayo, tadi ki terus ki yo. Ukuran sendok, ukuran sendok. Tambahan wae men gelis. Iya. Aku ya celak kepengin delok wondo. Eh, nek delok iki ya mbayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ha iya. Nyawer kowe karo wondoe iki lho. Iya tak gawa kita. Apa men duduh ya tas tok. Tok ki. Tabungan. Per buku kok.
KTP. Obat kuat. Wah, gini wis ora iso. Dem iki obat puyer kok kuat mau. Diapusi ngono. Lah gini nganggo obat. Ayo. Aku wis ora percaya. Es kesel deh, wis mulai kesel. Es ki, ngombe, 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 ngombe. Ngombe bareng ngombe terus ngalamun ki engko. Bayang ki sesuk nek menah nyepaki wayang wis ngora bener mesti meneng. Saya esuk saya ndredeg, saya ndredeg, saya ndredeg. Engko ade bodali dek ngadeg ning tengah-tengah ngono ki. Bali ora ndo. Ketok ya aku wis ora iso. Sabda Pandita Rata. Nuwun Mbak Tati Lestari Andayani. Oh nggih matur nuwun. Tak wandah. Ora usah njalukku tak kei. Ku nek njaluk kene digawe selawe, yakin. Selawe lumayan lho nggo tuku. Lumayan, raine ra karo kalkulator kok kene. Eh nggo tuku helm entuk lho nggo. Panus maning jajaran kertane bawane blek anake. Iki sing ora maning.